앞으로 kabeh foto. Sik ta lama aja liwat cewek wedi, Pak. Wartawan, wartawan ya, Bro. Karep udah gedak kepeh to. Sampai elek. Dibungi. Kosok. Dibilu eruh. Ulu moro ki eruh. Wong yoro aku jaduman petonge piye ki ero ngono to. Manto barang ki yo ero, Andi yo ero. Ngono tapi mbok sebaran manto omong ra ero. Sebar ngono. Karepe Pak Ero iki gak usah ngomong.